Senajan wujude ngono kae lho, ya ngono kae to. Oh iya ya. Senajan wujung temung peksi si suara aku amoh ini ya. Iya tumben-benan mas, biasanya udah tau bawa guru-guru jelas nada bawa agaweta lineng brontong. Halus manis tur merak hati. Wes wenggon kula si podang kuning heboh bunga mrenga hati nyanding bisa gawe tombo ya diceluk saka ngarep ya apik ae esok awan neng omah wis ora krasan
menika sedulur lanang iki darto sampun kesora ugi sampun katur. Saben bengi nyawang kona padha tuwek iki nggarap sesama tuwek iki alon-alon. Lha aku seneng. Ora grupiah-grupiah nek padane Yati Hapsari, awake cilik cekli. Oh, senengku ku garapku kasar kok gosa-goso, garapan alus opo penak. Layakno tinggal minggat bojone. Garap alus ki nak metu mung sithik kok. Garapanmu kasare kok ngono ya. Lha iso metune uki. Maksude metu duwite iki soke. Yo, ndang. Yen memajang mung karo aku pengen delok. Lah goyang iki wong ngene iki tok enak. Milih aku goyang ngene iki wis 2000 wis mesti. Ya. Ayo nokoen ngomong karo kancane. Kembang wae wayata. Ayo. Jengleng. Kuwono. Enak itu kok, udah lah, jangan enak itu kok. Kok saya mikirin, kok? Kok saya? Woy yang armatin ya, aku nang buri woy. Masa aku gejoget gini, pengen enak-enak. Astagfirullah.
Ya Allah. Iki tenanan ya niki. Ya nek ya tenan po ya tok-tokan. Wah aku ki ngomong praktek iki padha kenyataan kok aku nak ngomong kok po tak gai-gai. MC tuwek ro penyanyi tuwek kok ya digathukne. Apa ngendi mo? Pacitan. Pacitan ser. Goya pripun lang MC kok kaya ngene ra gelem modal kaya ngono lak bayar jutaan yo mesti aku nggo masane kurang jatuh kaya tikus banget gelem aku kudune teko ngendi mau kok lah kaos seporot we lali lho Dik kok ngendi kok aku lali kok pacitan wis pacitan terus mau pacitan ki kidul etan Wonogiri yo panas Sugeng rawuh bos dut saking Bogor ayo panas udan naling-aling capeng gunung rasa diriuknya caung renek gamane kok lah yuk langsung ngombe toh. Orang lek. Aku nak ngeroyokan karo kowe aku rugi. Reyokan ya karo kowe Ica Sis. Aku juga tidak mau, siapa yang mau, Bang? Reyokan karo Ica Sis gelem aku. Reyokan karo Gedang. Babi anakan. Lambemu. Lambemu. Senajan wadon. Iki seru. Nyambut gawe. Ayo. Awak dhek iki dibayar yo. Iyos. Kowe iki gruso-gruso. Ayo. Pengarepne ya. Iya. Najan wadon. Sarwi. Suara Oh.
Iki ora ngerti nembe dahar yo Mas. Oh ya wis. Kusik. Aku tak mlaku dhewe ora. Lah. Rono. Ta penyanyi yo ditawakke nanti endi gara-gara. Lek mung ngoyo kuwi lho, Nggo. Asem tenan. Oh, Wardoyo. Mama, ma, mlaku dhewe. Enggak. Tak tawakne tak oso jak rono rene gane sing nunggu blas. Kamu kasar. Aku jalan sendiri. Jangan dijemok. Oh wis. Alah, Gusti Allah. Sakar pisan.
Oh,
Sampai jumpa.